Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kepareng kawula matur minangkani susulih saking Ibu Erni Trikarti Suputra saking Klatah Wirnatan ingkang kapiji kinen amasraken alon pinangan dan kagung noniji Mas Bagus Iqbal Saiful Roman Atmojo tetilaranipun almarhum Bapak Ajah Muhammad Nurrahman dan dengan samang kita sepontong adicoro pasrah pinangan dan pramilo adicoro pasrah talon pinangan dan ambu jenitekah kewolo kange hambuko minonggo pisauan kulo niating setio nunijit sepindah silaturahim katur boko katuan pisono sakutra pun salah koro rawo samu janikun dene ingkang okalik estu amun hambutun tekap kangge murwakani adicoro ingkang perangan ampas tunggal menijih kinen amasaken talon risan pinangan dan kakung menijih Mas Bagus Iqbal Saiful Rahman katur temateng boko katon pisono sakuan kaulo minangko susuling alam poso saking Ibu Erni Trikarti kinen masrahaken talon pinangan dan kakung menijih Mas Iqbal Saiful Rahman atur kemanteng Bapak Katon Pisono sakusat keluarga monggo pun ijabaken anak kula pun Mas Iqbal Saiful Rahman gendeng sampun sak perembak satyep sak pinanggih badhe anjabaken kula kalih pramila talon punang pinangan dan kakung kawula aturaken atur kemanteng Bapak Katon Pisono amung rosak keluarga darah ketemu nyun kematang Gusti Allah mugi-mugi laksananipun adicara ijab kabul risan pinangan dan samangke saged lumampah kanthi lancar-lancar purwa madya sono boten manggih kita sakjuk mekaten ingkang saged kawula taken minangka perangan ampun tunggal pasrah tenan kok pilih angin kawula matur kathah bangsul sokang rangkali sastu nyadong lumumering si samudro panasami akhir salam bilahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umul jawadin wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Padha sakmenika kawula aminangkani panjenenganipun Bapa Katon Pisono Sakroso. Ingkang sepindah keterangan bumi panggungan tumateng khususipun pangobjong saking pilonatan butuh Purworejo yanipun Bapa Parijo Sakrobongan. Selajengipun pilih atur panjenengan kula nembe amasrahaken calon penganten kampung Nino kawula tinanggih amambili danipun Bapa Katon Pisono sakwarga supados anampi atur sapura saking panjenengan sedaya mugi kasaksanan saking Allah Subhanahu wa taala mugi panjenengan sedaya kula amakili danipun Bapa Katon Pisono kanthi mengucap
Bismillahirrahmanirrahim. Calon pengantin kakung Nak Bagus Iqbal Saiful Rahman kula tampi kanthi bingaipun manah. Lan salajengipun badhe kawula estokaken menapa pangandhanipun penyalipun Bapak Panginjung kula nembe supados risang calon pengantin kakung menika dipun ijab kabulaken kalian putra putrinipun Bapak Kanton Bisono saha Ibu Siti Wahyah. Mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan sedaya samangke anggenipun danipun Bapak Kanton Bisono badhe ijab kabulaken putra putrinipun pun asma Deli Susilowati tansah pikantuk ridho tansah pikantuk kawilujengan wonten manggi rubido utawi aral menapa kemawon kanthi mekaten doa lan restu panjenengan saestu Bapak Kanton Bisono nyantun doa dhumateng saking para rawuh sanggayanipun. Para bapak, para ibu, para rawuh sanggayanipun. Mekaten lan semanten anggen kawula matur amargi badanipun Bapak Kanton Bisono Sakuwangsa kathah lepat saestu saking pribadi kawula nyuwun tunging pangapunten. Mila kanthi mekaten kita akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ahad tanggal 22 Oktober 2023 akan dilangsungkan akad nikah nama Iqbal Saiful Rahman. Benar. Iqbal Saiful Rahman. Saiful nggih, tapi kan ini udine kan idhom bilahuna. Jadinya bacanya Saiful Rahman. Tulisannya Ipul, ya, ya, Angel Saiful Rahman. Nah, ngerti idhom bilahuna Saiful Saiful Rahman. Bandung, kumaha? Stamang. 7 September tahun 99 Indonesia Wiraswasta lenggah wonten Wironatan. Daleme Wironatan. Blapundi SD Negeri nggih, wau kula nggih isuk jam 7 wis tekan Wironatan nikahke wau. Oke, dina iki wong dina pirang-pirang kok pirang-pirang wingi ngaku siji tok. Apa ngisuk-isuk ya kena. Ngapa lho uyuk-uyukan ngantek 7 ya, ngantek tekan jam 5 barang. Kan kudune aku seneni orang melu upacara barang. Aku kudune kudu upacara hari santri barang. Kan hari santri. Asep Muhammad Nurrahman, ayahnya almarhum Ibu Erni Dwi Karti, nggih. Wironatan dereng nate nikah nggih njenengan. Saged ngomong Jawa mboten njenengan? Saged. Punate bojo dereng. Sampun. Oh dereng.
Ya, bapak ya aja beraku. Penduk iki nduk. Mantap dudoy kita iki. Hah? Ting-ting. Yes. Dewi Susilawati pantesan mbok ucul kudu maju pakku. Pak jatulung sampe rasline. 11. 10. Nggih 10 kecekel wong liya terus akhire kan kudune nang kene kok yo. Kule muter-muter wis. Ya wis dilakoni. Purworejo 14 Maret tahun 1999 nggih. Indonesia Islam Lubang Kidul. Wah. Bin Bopo Katon Bagas Kara. Sopo? Koton Bisono, saudara kembare Katon Bagas Kara. Wah, keren lagune Jogja. Kelingan mboten lagune Jogja. Ngerti ora kowe lakone Katon Bagas Kara lagune? Orang ngerti sok browsing ya lagu-lagune Katon Bagas Kara. Keren. Ibu Siti Maryam, nggih. Wali nasab pun Bapak Katon Bagaskara Epaton Bisono bin Raden Sunendar Purworejo tanggal 8 Januari 77 Indonesia Islam Wiraswasta. Nomor pinten iki putra nomor pinten? Nomor kali. Seto. Emas 6 gram Arto kali Yuto 200 rupiah. Ayo monggo parengke Mas. Oh gangsal gram. Gila kan benar 5 gram toh? Iya, yeah. Yeah, kalian Arto 2.200.000 suono 10.000 nih barang. Alah yung, 10.000 barang. Jadi pernah ngomong, wah rong yuto 500 ngono sekarang kan kepenak. Oh, 10.000 dikatut-katut kayak yang ngeribet-ngeribet di tenan ya. Yo, wes tiket paring ke, jumeneng. Ngadek, wah jumeneng yura paham iki kumaha. Yo sing ngene sing diparingke nang kene to nduk, wong sing dibojone iki kuwi apa bojo karo Pak Katon apa sing diparingi Pak Katon? Ayo nduk. Polone iki dikek lope-lope iki ya. Cie-cie iki seneng nduk ket paring iki nduk. Alhamdulillah iki ne. Nah, ininya monggo. Wis dikek opo iki? Wis. Sing marai dadi awet nom dadi pengulung ini iki ndelok bocah wedok dandan ayu do mesam-mesem seneng anger nang pengadilan mumet paidon-paidonan ya Allah. Nggih moga Mas Iqbal Mas Pak Katon badhe dipun ijabke dhewe napa badhe wakil. Wakil monggo di reksa yen. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu ilaha illallah. Ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Kula Katon Bisono. Katon Bisono. Bin R. Sunendar. Bin R. Sunendar. Nyuwun dhateng panjenengan. Nyuwun dhumateng panjenengan. Supados makili badan kula kagem nikahaken pun anak kula. Ingkang nami Dewi Susilawati pikantuk Iqbal Saifur Rahman bin Acep Muhammad Nur Rahman kanthi mas kawin Arto kalih yuto kalih atus 10.000 rupiah mas gangsal gram kabayar kontan. Pak Katon insyaallah kelaksanaaken nggih panyempundut panjenengan kagem nikahaken pun putra panjenengan ingkang asma Dewi Susilawati
pikantuk sederek Iqbal nggih. Arab atau Jawa ik? Bahasa Indonesia. Indonesia. Jenenge Iqbal nggo bahasa Arab lah. Jawa. Nggih. Indonesia. Nggih. Mas Katon mendel mawon nggih. Ora usah ngesahke. Ora usah benerke. Mulane para ulama sepuh anggar berwakil taukil wong lunga. Sebab apa? Sok gelem ngesahke. Angger ngesake tak ganti meneh, tak kon nikahke meneh, balik meneh. Karena kedudukane wis beda, sing wajib ngesake iki para seksi. Seksine pun sinten? Sinten? Sutarto. Sudarto. Kelahiran teng pundi? Dalmi Wironatan setunggal Mbah Ki Tafib nggih. Kalindungani Pak Tafib. Hadirin belenggah kawiwitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadinil qail itman tasawwaja faqad kamula nisfuddin wa qala nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rohibangan sunnati falaisa minni. Dewi Susilowati kalian Iqbal ngerti yo nek Gusti Allah ngentika akan fangkihul ayyama minkum wasolihina min ngibadikum wa imaikum iyakunu fukoro ayuh nihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Mula kula suwun kanthi sanget sing ikhlas lillahi ta'ala. Ojo krono ayune, ojo krono pangkat derajate, ora krono bondone, tapi ikhlas semata-mata krono Gusti Allah. Sebab dunya iku fana, nek fana iku krono keabadian, ora nek kerusakan itu wis mesti. Mula ojo banget-banget le demen karo dunya, kabeh kudu lillah, kola gus ikdam, kudu duwe dekengane pusat. Artine Gusti Allah iku sing marake awak iso dhewe tentrem. Jelas. Wironatan sekan kene iki kabeh wis lillah wis tinakdir saking Gusti Allah. Mula kudu ridho. Sampeyan Susilowati ridho ora tak bojoke karo Mas Iqbal. Ridho tenan. Yo seneng. Pait getire iso nampa, rekosane iso nampa. Aja kurming senenge tok sebab wong urip iki ora kur seneng to ya ana suka dukane ya. Mila dawuh wong biyen ning ngendikaken wong bojo iku senenge ming sak klentheng, rekosane seketiga rendeng, rawe suwe to. Kudu siap sing jenenge wong bojo ya kudu siap rekoso. Paham? Pokoke duwe anak wis kudu siap tenanan. Mas Iqbal wis mantep, siap setia. Insyaallah ya temenan, iki kudu cihati sampean wis berumah tangga, bagaimana mempertahankan rumah tangga panjenengan iso wutuh dadi akhir ayate. Jelas. Gus Bahak nate ngendikake ngene iki. Pangkate setan iblis sing paling dhuwur iki kudu sing sok iblis gelem marai wong korupsi iki ora, atau sing gelem mateki wong ora, kudu sing iblis sing nggodha wong ngrampok ora, tapi pangkat sing paling dhuwur ya kuwi iblis sing iso mecahke, iso ngrusakke rumah tangga. Artine opo? Nek sing jenenge jihad negakke rumah tanggamu itu bukan sesuatu sing mudah, banyak sekali tantangane, penuh kesungguhan. Jelas ana wong wedok ayu ya ora nyoba-nyoba
nyedaki yo nek nglirik yo wajar wong sing jenenge manungsa ngaten nek bro wong wedok ayu ketok nganu yo mesti yo ning ora usah ditakoni nomor WA-ne pinten Mbak ora usah cetho semono go sampean yo sing setia aja bikin status sing bikin mari resah bojone sebab apa nek kowe bikin status kok status sing gampang. Kok aku rasane kok ternyata hidup itu tidak seindah apa yang aku bayangkan to. Ah mantanmu mesti teko takon ana apa to dik karo masih kepiye wae mulai pintu curhat kepada mantane pada temene adalah pintu di dalam perselingkuhan masuk. Jelas. Milo sing rido. Rido pokoke seneng. Rido iku tandane awake dhewe ki seneng kalau rahmate Gusti bek bojone iki yo seneng. Mulai anggar wis ridho, insya Allah mawadah. Mawadah ini gampang ada wong Jawa. Ono nek ukur daging kabeh orono ri lan balunge kabeh penak kabeh oleh ngomeh ya krono sayang. Insya Allah barokah. Mulai sing sujud yang Gusti Allah tenanan ya. Lingi baca sing tenanan. Rasul ketika akan ikmalu lidun ya kaka annaka hayatu abadan wa ikmalu li akhirata kana tamudu hodan ngamalo sira krana donyamu kaya-kaya sira karep urip selawase maculo ngono nyambut gawe sak oke-oke rapo sing penting halal ya ping lorone dawuhaken wa iqbal li akhiratika kowe ngamal akhiratmu kaya-kaya esuk-esuk mati mulane donyane ya digarap langite ya digarap paham oleh garap langit ngibadahe sing apik sujud sing apik nyang Gusti Allah bengi aja kur kelon wae ya diselake kanggo dikiran maring Gusti Allah tahajud siap ora ya nek adem ngono baru ya junub dulit bari tahajud ra apa-apa mudah-mudahan berkah dunia akhirate adal ngaktu mubarokah wal maimuna wajtimau ala husuli khairi yakun insyaallah alladhi da arada syai'an ayakula lahu kun fayakun akulu kun yada fastaghfirullah al-nadim li walakum bali walitaya wa walitikum bali masayihi masayihikum wali sayiril muslimin fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim sarang astaghfirullahaladzim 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 innallaha ghafurur rahim ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah a'udhu billahi minasaitonir rajim miki diasto Mas Iqbal miki dicekel ala dibasani halus Mas Iqbal ra paham. Mike di astono yukur menong, we dicekel mike. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Iqbal Saifur Rahman. Ya. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin au tasrihim bi iksan. Iqbal Saifur Rahman. Ya Pak. Angkah tuka wa zawajtuka maktubataka Dewi Susilowati binta Katon Bisono bitaukili wali yiha bimahrihal mataun minadahab khamsata gharamin wa saniyata milyuna wa asara wa mi'ataini alafin rubiatin halan. Iqbal Saifur Rahman. Iya Pak. Dewi Susilowati binti Katon Bisono aku nikahkan, aku kawinkan dengan dirimu. Ayahnya Katon Bisono telah wakilkan hak walinya kepada saya. Nikah ini untukmu sendiri dengan mas kawinnya Dewi Susilowati berupa emas 5 gram, uang 2.210 rupiah. Kamu bayar tunai. Saya terima nikahnya Dewi Susilowati binti Katon Bisono dengan mas kawin 5 gram logam mulia dan uang 2.210 ribu dibayar tunai. Ribun, yai. Barakallah barakalaika wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafina durina maulana Muhammad sayyidil awalin wa akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina sabi rasulillah yajma'in
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amah wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Allahumma aghfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma aghfir lana dhunubana wa liwalidina warhum kama rabbana shighara. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat alaya iminu mal amat. Barakallahu laka wa baraka bainakuma wa jama'a bainakuma bi khairin warzuqna salan salihan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa dhuhrina wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin warjana sattatina sabir rasulillahi ajmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdila nabiya jamil hajat wa tutawhiru nabiya min jamil syaiat wa tarfau nabiya ala darujat wa tubalu nabiya salawayat min jamil ardil khayati wa badal mabad. Barakallahu laka wa baraka alika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alli baina Mas Iqbal Saiful Rahman wa Mbak Dewi Susilawati kama alhta baina Adam wa Hawa. Allahumma alli bainahuma kama alhta baina Yusuf wa Yulaiho. Allahumma alli bainahuma kama alhta baina Nabiuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma. Allahumma rizquhuma waj'al bainahuma sakinatan wa madadan wa rahmatan warzuqhuma dhurriyyatan tayyibah wa rizqan halalan tayyibah. Barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi a'malihima wa barik lahuma fi 'ulumihima wa barik lahuma fi dhurriyyatihima. Ya Allah, innaka sami'ud du'a. Allahumma ya Allah, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ulduh bina wa bil arushain lutfan syamilan kamilan taqarru bihil uyun wa tashrahu bihi jami'u wa tujma'u bihi jami'ul khuyur wa tudfa'u bihi jami'ul syurur wa tajtabi wa tandazimu mutafarriqatul umur innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al qabul al fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saksi tanda tangan. Gah Pak Tafif Pak Kiai mereka mantene ra usah tanda tangan, oleh tanda tangan nang kantor. Nyelek-nyelek wae. Go Mas Iqbal, selamat ya. Berkah dunia akhirat.
Yeah. Sampai umay sing macam ngalor po ya. Macam ngulon. Baya difoto pora. Yeah, selamat. Yeah. Bekti karo wong tua ya. Monggo nduk. Jogalak karo bojone ya. Wong sabar. Yeah. Sing neriman ya. Muga-muga rezekine gampang. Baik bal mekaten Mas Katon cekap semanten sedaya lepat nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalawat Nabi Muhammad. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُبْرَرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُوا وَحِينَ تُصْبِحُونَ وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ الْحَيَّ وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنتُم بَشَرٌ تَنتَشِرُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً
Inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika laayatin lil alamin. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa btighaukum min fadlih. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas samaa'i ma'an wa yunazzilu minas samaa'i ma'an fa yuhyi bihil arda ba'da mautiha. Inna fi dhalika laayatin liqaumi yaqilun. Amin. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, kepareng ing mriki kawula pinunjuk minangka sesulih sarira panjenenganipun Bapak Katon Bisono ingkang supados matur wonten ngarsa panjenengan samudayanipun. Ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah ingkang sekeca kanthi mardu-mardikaning penggalih. Ingkang angka kalih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami bilih panjenengan sampun kersa angrawuhi menapa ingkang dados undanganipun. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kalebetna ewonipun ngamal sae ingkang saged ketampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka tiga temtunipun Bapak Katon Bisono anggenipun ngrawuhaken panjenengan temtu kathah kekiranganipun soho kalepatanipun saking arah punapa kemawon estu Bapak Katon Bisono mawantu-wantu nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Ingkang angka sekawan bilih ing dinten menika Bapak Katon Bisono sampun nindakaken darmane ngasepuh nun inggih amala kramekaken putra putrinipun ingkang asesilih Dewi Susilawati binti Bapak Katon Bisono pikantuk nak Mas Bagul, nak Mas Bagus Iqbal Saiful Rahman bin Bapak Acep Muhammad Nurrahman, Ibu Erni Dwi Karti. Ijab kabul tansah lumampah
kanthi lancar boten pinanggih halangan satunggal punapa. Amin. Ingkang angka gansal temtunipun Bapak Katon Bisono anggenipun ngrawuhaken panjenengan kathah kalepatan kekirangan kekirangan saking arah menapa kemawon menapa menika anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang atur gupuh lan ugi anggenipun caos papan palenggan kirang pas kalian kalenggan panjenengan samudayanipun lan ugi anggenipun caos pasugatan kirang remenaken dumateng karmenan panjenengan samudayanipun estu Bapak Katon Wibisono sak keluarga mawantu-wantu ugi nyuwun lumebering sih samudro pangaksami dumateng para rawuh samudayanipun ingkang angka 6 nyuwun doa restu panjenengan samudayanipun mugia putra kekalih anggenipun bangun bale wisma enggal tansah pinaringan kawilujengan lancar kathah rejekinipun ingkang berkah mugi-mugi enggalo pikantuk momongan menapa menika putra putri lan putra kakung mugia dados lare ingkang solehah lan solih tanpa ingkang solihah ingkang bekti dumateng kekalih tiang sepuhipun migunani tumrap nusa lan bangsanipun ingkang angka 6 ugi ngaturaken dumateng agunging panuwun dumateng sanak kadang keluarga tanggi tepalih ingkang sampun kersa paring pambiyantu pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon menapa menika awujud bondo beo saha iguh lan pratekel saengga Bapak Katon Wibisono anggenipun nindakaken darmaning kasepuh tansah pinaringan lancar boten pinanggih halangan satunggal punapa Bapak Katon Wibisono mboten saged caos imbalan punapa-punapa dumateng panjenengan sedaya. Sagedipun namung ndedonga mugia bantuan panjenengan samudayanipun pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati ing sak mangke mbok bilih sampun paripurna pepanggihan menika khususipun kagem pangombyong sang pinanganten kakung kula atas nami keluarga sagetipun namung nderekaken sugeng kondur mugia sak kondur panjenengan saged dumugi dalem pinanggih sedaya keluarga putra lan wayah sahingga saged pinanggih malih wonten wedal sanes lan ugi mbok bilih kawula anggenipun matur kathah kekirangan saha kalepatan saking arah menapa kemawon menapa menika anggenipun matur kirang tata krami sopan santos unggah-ungguh estu kula pribadi nyuwun pangapunten. Kados mekaten ingkang saged kawula aturaken sedaya kekirangan estu nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepas pos ngarani papan niki sang temanten putri kepareng kajegaraken saking Panti Busana. Lololan gede lumaksono kanti diningi buromo jeruning lumampatan sambil dungu wonten ngarsani pun gusti kang akar yoloto biar anakku bocah
muga-muga nggonmu bangun bali wis bisa lulus kang dinayuh. Sembodo kang Sinopo Basuki Lestari kang Kasti. Sabecak mangusa tindak kendelut swaraning gending kang kapiyarsa. Kinurmatan ungeling sekarte jangge lumaksana tumuju mring sasana pinajeng. Kepareng sedya kepareng pinarak tumuju mring sasana rineng gaya kursi kang pinajeng ya panti palenggar kang pinajeng. Lumantar sang Sugo manggolo ya cucu ing lampah panjenenganipun Raka Mas Yani Prabandaru kepareng amrapi kesaken lampahing upacara adat Widi Widodo. Dene punapa dewagemanipun sang temanten putri. Temanten putri ngagem busana kaunggulaning busana niki, busana kang awarna kresna, rinulam benang awarna kencana. Busananing temanten putri kang awarna kresna ateges ngagem busana kang sarwa cem, rinulam benang kang awarna emas. Sumunare angebeki telingi dhuwur. Lolonan gini lumaksono sapecak mangusa tindak kendelut swaraning gending kang kapiyarsa kepareng prapto ing unggian kang tinuju tumuli kewo temanten putri kepareng kalenggahaken kanthi hadir gonoras. Lenggah kanthi hadir gonoras temanten putri kepareng kalenggahaken kanthi piyambak jeruning nolo tansah kuciwa ing wardaya. Doyo-doyo nyeratu praptaning mudo taruno kang dadi degan tilani nolo prapto yuyakan kerucu sang suko manggolo keparangan kucik dungo untuk masalipun kustikan antar doyo tukun kewolo temakan putri keparang kalahkan kanti piadaan agar rapu rawihkan temakan jari satu panti pelampak tumbuh jumrik sasono panggilan. Tubuh cengkari temakut beliau satu pantu palerman tumuju mring sasana pati temanten kinurmatan ungeling labrang wijeng. Wis kepareng jengkar saking pati palerman iya temanten priya kepareng amarak suwan ngabiyantara wonten ngarsa jengan dika sedaya para sepuh para pinisepuh para tamu sinedhang kakung so putri kang tansah winengku ing bagya mulya. Sapecak mangusa tindak kendelampahing temanten priya saking panti palremen kekanthi dening Ibu Rama jroning lumaksana tansah sedaya wonten ngarsanipun Gusti Allah Taala. Kir anakku bocah bagus. Muga-muga nggonmu kala krama tansah antuk berkah Gusti dadi keluarga kang ayem ayem tentrem nggih kabeh. Lolongan kidul lumaksana jroning lumapatan samemintawa wonten ngarsanipun Gusti Allah Taala. Wagi-wagi dadi kula. Sembung gigi yang gede lumak sono mugi teman dan sarifu tumbuh ingin tapak Prabu ini jatah ini juga ada dilapai teman dan prio dan pati panglipan tumbuh di wala teman dan diberikan cengkaran yang sakit pati panglipan dan kunci. Thank you.
jegar sakit pati pada kaki raja. Iya tetap putar. Lumatar sang Subramanggala yo cucu ing lampah. Nudiki panjenadipun roko mas yani prabat bari. Bicil saking telatah Purworejo Jawa Tengah. Kebareng sambab toing kati sawi kling diran jenggara kemteman dan putri jenggar saking panti palenggan kang kunci. Yo kursi kang rinenggo, yo pati pinaja. Kebareng lumak sono kati sapecak mangusa pindak kendelut suarani gending kata biasa. Kinurmatan ungeling udan basuh. Ing pangajeng wonten ing samargi-margi lampahing temanten putri temu jumring sasana panggil temanten tansah manggil pasuki lombok dipaksa kepala kapto ikutnya tak dipaksa keparang setio budiku sang suku panggul keparang ambil kursi dan merasa dikut Gusti Kakarta Bahar iyo cepet bilik surga ikhwan kecil. Mungkin rahai dikam sampai ini. Lah, suka. Yang tampak patu kepang setiap patung setuju korotatus dan gadur sobu terlipuk bila baik atau coro-coro dan bibi-bibi joto dan sahabat yang kawin berjalan kawin setiap tempat dan sarimpi keparung satoto ini di keparung di setio kapangnya ke tempat dan bibi-bibi joto dan lupa tahun dengan selama lupa ikut bibi-bibi joto penong kebuto yang jadi dalam bibi-bibi kebenaran korong itu lupa tak ini panggih temanten kinurmatan ungeling embaning gongso kodok ngur kan kapiar soya cakep tindak iro temanten giwa pakut tinggal tempuh ing pandulu catur netro nambai doyo pangarip bobo kang tumanduk tuman motoling badan sarwo temanten sarwo tumulingi wolo kang melawe astane temanten sarimbit keparang hambalan ganteng tumuju ing jojo gumanti tumuju ing jenggu bini gantel kang binalang temanten prio sesilih gundang tutur sang pawestri hambalan sesilih gundang gudang kasih gudang tutur kadadian saking sedah lininteng tinang sulan lawe sito suruh lamun dinulu bido lumah kalawan kirti ananging yen dinikit nunggal rasa sajroning apolo gramis nabiyanto sajugo priyo sawit jibiti bagune saged nunggalake rasa tekad lan karsane tertentu dadiya jati kramat si gratang ke pasto pratondo yang ditondo di tepanganipun temanten sarga paripurna di tepangan temanten hitam kepar dia hajeng di ngaris poti mudik dia hajeng di ngaris poti kepar yang diwun temanten ngarisanipun gusti kan akar nyolokok gusti awin meminta jemateng sang juru rapi yo temanten priyo mugi enggalo amecah ponang ambigo sang Subramanggala kepare amrabi kesetelapan ibu coro kanti bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la haula
walaku mata anti kotu mulai pilih tak ing dramaan temanten biak kataliku percaya nganti kemugian jelari percaya nalar temanten sarti ing pangajap andayani temanten saribit ing galo pikantuk nugrahani gusti temanten saribit ing galo kaparingan momongan micin kakung punapa palestri ingkang bagusan kemigunan tumraping ibu romo tumraping tonggo tumraping sasomo tumraping agomo nuso bongso lan bumi nuswantoro paripurno percaya ngantiko tumbuli kewolo temanten putri sigra miji isamparanipun ingkang karya prapton doyekti sinepat hangerani kopi prapton doyekti tondo petinipun temanten putri mering juri kawis tinggal kambang-kambang kumambang yang sekar tripus pewarnani kang aran mawar melati miwah kampung prapton doyekti caling suker toingkang mapaning badan saro temanten saribit mungkin pangajap temanten saribit anggede lelumban wonten ing mabdyaning bebrayan ninggal sageta lulus kang ginayuh ilo-ilo jaring para pinisepuh sageta hanjayuh bayono sakmatipun paripurna upacara dipimpin temanten tumbuli dewala temanten saribit kepan jumeneng kampi jajar tumuli kasih depan selidur demi ibu roto kepareng tumbutun kairut lumak sono tumut jumbre pati panegang kakinci kepareng ibadah upacara terkutung dono yang selanjutnya pun tumuli menastan upacara kerobot tersebut para sepuh, para bini sepuh adat bibi dono pagi temate pinongkom budaya jawi ingkang adi ini pinongkom ketilaran yang poro luhur luhur kaklimate kepareng kinelan konten ing wanci hari kalenggahan siap penuhi anggonipun pancingan kembobo katon disono tetapi darmane sepuh Niwoho Putra Maharjo Siri Nut catatan ing adat kang lumampah wonten ing kraton Surakarta Hadiningrat nalika sampada kepareng kidelar wonten ing wanci arga negara ujug siap Mijil kang tindo naritro den garubyuk poro cetik
mancorok ponang mato pindo komo joyo rapi sang putri lerakil kuning prasetyo terus nyawiji mereh lestari atut rutut mahambet hamengku projo tali tresno jaman mangkin duwi kang putra wis cukup regane kromo tindairo temanten sarimbit kekanti dening ibu romo kanti kasingepan selindur ing pangajap temanten sarimbit sageta tinuntun wonten ing reh kautan dene sang romo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa dene sang ibu kepareng tutmuri handayani kadherekaken kadang pisan sutresna pinangka petiting lampah embaning para putri kang apindo putri Dumas kabile para putri kenya ingkang tasih timur nuningi lelumban wonten ing sajroning pawiyati dasar gande seluwes merakati datan asrep dumateng ingkang sami hampir sami lumaksana tumuju mring panti palenggan kang pinuji temanten sarimbit keparengan nindakaken upacara krobongan dene pinangka urutaning upacara krobongan kadadian saking tigang perkawis ingkang sepisanan sinebat upacara bobot timbang angka kali kacar kucur dene kang wekasan dahar sekul temanten yung unjuk ing tirta kebareng prapto ingunggian kang tinuju tumbul likewolo lumantar sang subo manggul kebareng hamiliti laksitane setia upacara perhubungan dunia kanti kalolos selitir tumbul likewolo sang romo kalenggahkan kanti martiko yang dampar kang pinuji kebareng hamangku tematin sarbit dini sang ibu kebareng caos pangantikan dumateng ingkang garwa Kanjeng Romo panjenengan tak atur nimbang bobot timbangane putra sakloron Kanjeng Romo awrat budi bobot timbangane putra sakloron ya Kanjeng Ibu bareng wis tak timbang-timbang jebul bobot timbangane meh padha nembu pralampita anggenya gula mentah putra kiambak kalawan putra mantu ampun ngantos ban sindi ban silatan anggenya ngerengkuh putra piambak kalawan putra mantu ampun ngantos dipun benar tumbuli jengkar saking palenggahan sang romo keparem anggelegahkan tematen ing kursi kakrimu kantiha memuji tumo gir anakku sak karune muga-muga seliramu dadiya jatuh kramane dadiya keluarga kang adem ayem tentrem wiwit donya tumusing delahan budhe kepareng lelenggahan kanthi sukurna temanten sarimbit tumuli kewala Ibu Soromo kepareng pinarak lenggahan ing dampar kang pinuji kasumangga akan dudugi
kadang pisan sutresno menika panjenenganipun Ibu Erni Dwi Kartini lan Bapak ingkang amargi dudingi kebareng lelegan kanthi sukerno ing kursi kanthi kebareng hadirapun sedaya bocor kawis tinggal temanten saripi duwe Ibu Romo kebareng sampun lega dudingi kebareng nglajengaken upacara ingkang salajengipun. Toto coro upacara kalajengaken kanthi upacara kacar kucur. Kacang kawak deli kawak. Mugi temanten sarimbit bisa rukun ngungkuli sama. Dene kanthi kacar kucur, mugi temanten sarimbit bisa rukun ngungkuli sedulur. Upakarti kadadian saking uwos kang awarna jendhe. Cinampur dening arta cring lan satemahing tetuwuhan tawi empon-empon ingkang tuwuh ing tlatah Desa Lebak Kidul. Kebareng kapasraken dening temanten priya tumuju mring pangkon temanten putri. Kasutek kanthi sok glogok embane ngamung sebatok. Sok glogok muga bisa dadi sagedhok. Ngemu pralambita temanten priya gadhah guna kaya lan suruh. Dene guna temanten priya kudu sugih ing kabesar. Kaya saged ngedalaken nasil dene suro wani utawa kentri. Sedaya kegayuan jernih nambaran kuwanen mesti bakal bisa kelakon. Ila-ila ujaring para kuna sapa wani ing gampang wedi ing kewuh samubarang ora bakal bisa kelakon. Dene temanten putri mugi dadosa mustikaning geni nastiti lan ngati-ati gembi ora gelem ngetokake waragat kang ora perlu. Nastiti weruh ing petung ora gampang kabutuh dene ngati-ati bisa ngurmati marang guna kayaning priya sepinten ajeng lan alit asil karya kakune kudu ditampa kanthi terusing kawuh. Paripurna katampi temanten putri tumuliki wala kapasaraken temanten Ibu Romo mugi handayani temanten sarimbit tansah kacekapan ing boga redana lan wastra. Dene panjenenganipun Bapa katon bisana anggenipun ngadani upacara pahargyan prasaja mugi Gusti kang karya loka tansah paring kabahagiaan mulya. Lelegan kanthi sukorno temanten sarimbit ing dhabar kanthi kejiang lajengaken upacara kanthi kembul bujana Adrawina darsekul temanten. Dene kanthi darsekul temanten pinangka pangraos puji syukur temanten sarimbit mring sedaya nikmat peparingipun Gusti Allah Taala. Mugi andayani temanten sarimbit tansah kaparingan seger kuwasane. Temanten sarimbit tansah dipun tebihaken ing gudha rencana. Dene kanthi dulang tinulang antawisipun temanten priya kalawan putri
prapton doyekti rausik katresna tematin sarti dudigi kalabahan kebun pujono terowi nodar sepul tematin tematin saribita ngelajinya kebocor kanti muncul tirto menik kawistoro cangkir pinongko wadai tirto menik tidit tirto pinongko lambanging urip lan kauripan tidit banyu pinongko sumbering kawruh lan ngiruh kanti ngunjuk tirto menik mugi temanten saripit sageto ngeningaken ngeningaken rasa ngeningaken tekad lan karsane tertentu dadi jatuh kramane sajroning apolo krami senadyan dosa juga priya sawiji putri bakune saged ngeningaken rasa tekad lan karsane muga-muga dadi jodhone. Bocoro kerobongan keparang kalabahan kati mati kawin jengan awit sake panjurung pantu wapangis tujengan tegostoyo poro sepuh poro bini sepuh poro tamu sekedar kakung sobutri lumantar sang subuh manggulo keparangan jengkaraken tempatin sari kejengkar sakung pantu panggahan lumak sono tumbuh jumring pangkoni puro posapun luang aturakan sentah sungkem pangat peti kunjung leng-lenging driya mangku mangungkung kandunang rimang lir-lir tanpa kandhi kalolos duwung sang temanten priya kalolos cendhela tematen saripit tumuli lumaksana tumuju mring pangkon ibu rama lololan gedhe lumaksana kepareng prapta ing unggian kang tinuju tematen saripit kepareng hamurti laksitane sedhi iyo hajeku ngaras poto marang romo lan ibu hangat peti wadono niro tumungkul tumungkul ing arep moyo micil waspo tan kawo jerune tresno lahir terusin batin keparang cekap tumbuli kumati angin lajengah kena kodipun hangat peti tematin sehari
katio sinendal rasane gandeng panjung kemesan putra sajuga ngondok-ondok sajroning jojog alon ngendikaniro duh anggir putraku muga-muga gondu palakrama bisa kasembatan kang sitedya kepareng cekap nudiki kepareng jengkar saking panenggahan lumaksana tumuju mring pangkon ibu rama nglajengaken anggenipun kabekti tematen sarepet sepecak mangusap tindak kendelut suaraning gede kang kapiarso kinurmatan ungeling ibu pertiwi anggenipun lumaksana keparang prapto ingyan kang dipuju tumuli kewala tepating sarimpit keparang kiyo hajengku karis putu ibu Rama kang luhur ing budi putra dhuwur pangestune mugi gen kula bebrayan tansah mangke raharja Gusti ingkang Maha Agung tansah paring kabahagiaan mulya nudingi keparang cekap tematin sarimpit keparang kumati kang lajengaken anggenipun kabekti ibu Rama kang luhur ing budi gir anakku sun pepuji pamundhute ibu Rama bagya mulya sateruse kanthi sabar lan tawakal tawakal mring manembah awit iku marganipun bagya mulya kang sitadhang nudhiki paripurna tata cara bocor sembah sungkep kabekti tematen kunjuk mring ibu Rama tumuli kewala tematen sarimpit kepareng kalenggahaken kanthi sukurna ing kursi kang rinengguh nuringi tematen sarimbit kepareng sesarengan memuji tunggu wonten ngarsanipun Gusti kang karya jagat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala
kawiwitan saking temanten priyo tumuli lumaksana kepareng lelegahan ing unggian kang tinuju sinusul temanten putri kepareng lumaksana tumuju mring pangkon sang juru rapi kepareng Kyo Hajeng Kungarespoto. Nggih prapto ing wiyan kang tinuju temanten priya kepareng kalenggahaken kanthi sukarna ing dampar kang pinuji tumuli kewala nggih temanten putri lumaksana tumuju pring pangkon sang juru rabi. Sumangga sesarengan ngaturaken puji donga wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi panjenengan lan kula tansah kaparingan wahyuning palakrami. Ing saengga luwahaken wahyuning jodho. Handayani keluarga kang adem ayem tentrem. Wiwit donya tumbuh sing delahan. Ilo-ilo jaring poro ulama dadi keluarga kang sakinah, mawaddah, rahmah, lan berkah. Amin. Dunungi bocoro suci. Adat widi-widono panggih temanten kalajengaken kerobongan lan ugi sembah sungkep pangabekti temanten konjuk mring Ibu Rama kebareng paripurna kebareng setya tumuli kewala temanten sarimbit kalenggahaken kanthi sukurna ing kursi